Ayo dek. Cus, ibu yang pengantin, ayo joget lagi pengantin. Kudune kowe ngerti. Ibu Tresnoku nomor siji ek nyamber sehati. Pernah elemu blencani janji kowe tego nglarani. Buyan ibu yan usahaku wis ra kurang gematiku wis pol-polan. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Kowe konangan kendang kumari. Bos sayur. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahake. Bos sayur aku ora masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia endinge. Nanging apa walasane ning aku kowe luwe milih dek. Kowe ning aku ning kataku kurang apa kowe ku bertahanke. Kowe malah ngebuti liyane. Bos sayur, yang mangar sagar bos sayur, ayo direncahan ibu Uyan. Lagi sah. Pikiran bahagiamu aku gampang. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahake. Aku ora masalah yen kon berjuang. Sing penting kowe bahagia endinge. Nanging apa walasane ning aku kowe luwe milih dek. Kowe ning aku ning aku kurang apa kowe ku bertahanke. Kowe malah ngabuti liyane. Nanging apa walasane ning aku kowe luwe milih dek. Kowe ning aku ning kataku kurang apa kowe ku bertahanke. Kowe malah ngebuti liyane. Kowe malah milih wong kale. Jebul aku mbok anggap sepele. Siap ayah, tenang. Satu rasa masak kok ayam.